Bismillahirrahmanirrahim. Babul i'rabi utawi iki iku bab i'rab. Al i'rabu utawi i'rab huwa ya i'rab. Tawiru awahiril kalimi iku berubai piro-piro akhire piro-piro kalimat lihtilafil awamili krono bedani piro-piro amil ada hilati kang masuk opo awamil alaiha ing atasi kalim lafdon berubah ing dalem lafati au takdiran utawa ing dalem perkiraane ya ningar no sawa musannib annal i'rab ing satemani i'rab huwa ya i'rab iku tamyiru ahwali awakhiril kalimi berubah piro-piro tingkai piro-piro akhire piro-piro kalimat bisa bebidukhulil awamili kelawan sebab masuke piro-piro amil al-mukhtalifati kang beda-beda apa awamil wadhalika utai mengkono-mengkono i'rab nahu zaidun sepat iku sepadani lafad zaidun fa'innahu mengkosatani lafad zaidun qobladuhu lil awamilin dalam sa'durungi masu'e biro-biro amil mengkufun iku den kandek no opo lafad zaidun laisa ora ono opo lafad zaidun ora ono iku muroban mukrob wala mabniyan lan ora iku mabni wala marfuan lan ora iku rofa wala ghairahu lan ora iku liyani marfu fa idza dakhala mukonalikani masu alaihi ngatasi lafad zaidun opo al amilu amil fa ingkana mukulamu nono opo amil ono iku yatrubu nuntut opo amil arrofa nuntut ing rofa rufya mukodin rofa nopo lafad zaidun contoni nahu ja'a zaidun sepadani lafad ja'a zaidun jaga kosopo zaidun zaid fa innahu mungko satemeni amil atau lafad ja'a fi'lun iku fi'il yatrubu kang nuntut opo fi'il fa'ilan ing fa'il wal fa'ilu tahale utawi fa'ileku marfu'un dan rofa'no fayugunu mukono opo zaidun lafad zaidun oniku marfu'an dan rofa'no bija klan lafad ja'a ala annahu ingatasi satemeni lafad zaidun fa'iluhu iku fa'ile ja'a wa ingkana lan lamunono opo al-amilu amile yatrubu oniku yatrubu nuntut opo amil nuntut annaswa ing nasob nusiba mukoden nasob nopo malafat badahu indrem sawise amil nahu ra'aitu zaidan contone sepadane ra'aitu zaidan fa inna ra'aitu mungko satemne lafat ra'aitu fi'lun iku fi'il wa ta'u tawi ta'e fa'iluhu iku fa'ile fi'il wa zaidan uta lafat zaidan iku maf'uluhu maf'ule ra'aitu wal maf'ulu halau ta'i maf'ul mansubun iku dinna sopno wa in kana lan lamun ono po amil ono iku yatlubu nuntut po amil al jarro ing jar jurro mongko den jarno po malafat badahu ing dalem sawise amil nahul ba'i sepadani ba fi nahwi maratu bi zaidin ing dalem contoh sepadani lafat maratu bi zaidin marotu liwat sabeng zan bi zaidin kelawan zaid fa zaidin mungkota lafad zaidu zaidin majrurun iku den jerno bil ba'i den jerno kelawan ba fa taghayyurul akhiri mungko utawi berubah akhiri kalimat berubah min rof inawit sangking rofa ila nasbin samaring nasab au jerin utawa jer huwa iku utawi tau taghayyurul akhir i'rab iku aran i'rab wa sababuhu tawi sebab taghayyur duhulul awamil iku masuk piro-piro amil wa qawluhu tawi dai musannib lafdhon au takdiran lafad lafdhon au takdiran yakni iku ngarepno sapa musannib bihi kelawan qawluhu ngarepno annal akhirah yang saat temani akhir kalimat ya taghayyaru iku berubah opo akhir lafdun ing dalam per ing dalam lafati kamaro kama kaya contoh ra'aita kang wis weruh sirahu ing ma fil amsilati ing dalam pira-pira contoh al-madkuruti kang wis den sebut au takdiran utawa berubah ing dalam perkiraane kama kaya contoh fil ismi ing dalam kalimat isim alladhi kalimat isim akhiruhu kang utawi akhiri alladhi
Alifun iku rupa alif. Nahu alfata contoni sepadani lafan alfata. Au ya un utawa rupa ya. Nahu alqadi contoni sepadani lafan alqadi. Fa innal alifa muqasatun min alif. Allayyinata kang lemes. Yata'adaru iku angel iku udur tahrikuhu opo mengharkati alif alif layyinah fa yuqaddiru muqaddin kira-kira no fi hadzal alif layyinah wa li rabu irabi li ta'adduri ala sani krono udur ora iso nahu ja'a al fata contoni la fat ja'a al fata ja'a kasabu al fata pemuda fal fata muqata ila fat al fata fa'ilun iku dadi fa'il marfuun kang den rafa'no den rafa'no bi dhammatin kelan dhamma muqaddaratin kang den kira-kira no to apa dhamma ala alifi den kira-kira no ing atasi alif mana nyeka min duhuriha saking jelas fathah apa sing nyeka ta'adduru angil Waraitu al-fata lan lafad raitu al-fata raitu ningali sopo ingsun al-fata ing pemuda fal-fata mungkota ilafad al-fata maf'ulun bihi iku dati maf'ul bih mansubun kang den nasobno bifad hatin kelawan fadha mungkoderotin kang den kira-kirano alil alif ingatasi alif mana anyi kami duhuri hasangking jelase fatha opoal ta'adduru angil udur wa marotu bil fatha lan lafad marotu bil fatha marotu liwat seming sun bil fatha peduk laun wong lan wong pemuda fal fatha mungkotai lafad al fatha majrurun iku den jirno bil baik lan ba dikasrotin kelawan kasro mukodderotin kang den kira-kira no adan alif den kira-kira no ingat ngatasi alif mana nyekam min duhuriha sangking jelase kasro opo ta'adduru udur angil wana ujal kodilan sepadani lafad jial kodi jatuh kosok al kodi pak penghulu fal kodi mukota ilafan al kodi fa'ilun iku dati fa'il marfun kang den rofakno bidom matin klan dama muqadderotin kang den kira-kira no alil ya ingatasi ya mana nyegah menduhuri saking jelase doma opo aslak asaklu abon wa marotu bil kodi lan lafad marotu bil kodi marotu liwat sewingsun bil kodi berdua kelan penghulu fal kodi mungkota lafad al kodi majrurun iku den jirno bil ba'i den jirno kelawan ba bikas rotin kelawan tanda kasroh mungkoda rotin kang den kira-kira no opo kasroh den kira-kira no alal ya ingetasiya mana nyika min duhuri hasangking jelasi kasroh opo asaklu abon wa amma fi halatin nasbilan ana pun utawi ing dalem tingkah nasab patut dharmo ka iku den jelasno po al fathatu fathah den jelasno alal ya ingatasi ya alasan lil khifati krono enteng nahu ra'itul qadiyah contoh ni sepadan ni lafad ra'itul qadiyah ra'itu ni ngali sering sun al qadiyah ing pak penghulu fal qadiyah mungkota ilafad al qadiyah maf'ulun bihi ku maf'ul beh mansubun kang den nasobno bi fathatin den nasobno kelawan fathah dohirotin kang jelas fal farku mungkota ibedani baina main dalam antara ni kalimat akhiru kang utai akhiri ma'alifun iku rupo alif au ya unutawa iku rupo ya annama iku saat temene kalimat akhiru kang utawi akhire ma alifun iku rupa alif ya ta'adduru iku tompo udur angel apa idharu i'rabihi jelas no i'rabe ma akhiru alif rafa'an ing dalam rafa'i wa nasban lan ing dalam nasabi wa jarran lan ing dalam jere wa ma utawi kalimat akhiru kang utawi akhire ma ya uniku rupa ya la ya ta'adderu iku ora angel ora tompo udur walakinahu lan tetapi nutawi mahiru ya iku yastaskilu abot opo mahiru ya rofan ing dalem rofai wajerron lan ing dalem jiri waksamuhu utawi biro-biro bagian irob arbaatun iku papat rafun siji ku irob rafa wa nasbun lan irob nasab wa khafdun lan irob jer wa jasmun lan irob jazm
yakni ngarepno sama musonim anna aksama li'irobi ing sak temeni piro-piro bagiane i'rob iku arba'atun papat raf'un si ciku i'rob rofa contohnya nahu yadribu zaidun sepadan lafad yadribu zaidun yadribu ngepuk sama zaidun zaid wanasbun lan loro i'rob nasab nahu lan adribe amron contohnya sepadane lafad lan adribe amron lan adribe orang gepuk sewengsun amron ing umar wahofdun lan telu i'rob jer nahu marotu bizaidin contohnya sepadane lafad marotu bizaidin wajazmun lan i'rob jazm papat i'rob jazm nahu lam adrib zaidan contohnya sepadane lafad lam adrib zaidan lam adrib orang gepuk sewengsun zaidan ing zaid fazaidun mongko utai lafad zaidun fil awalin dalam contoh kang awal marfu uniku den rofakno biad ribu kelan lafad ya ribu ala annahu ingatasilah saat temani lafad zaidun iku fa'iluhu fa'ili lafad ya ribu wa adriba utawi lafad adriba fisani dalam contoh kang kaming bindu fi'lu mudori iniku fi'il mudore mansubun kang den nasobno bilan den nasobno kelawan lan wa amron utai lafad amron iku mansubun den nasobno bi adriba kelawan lafad adriba ala annahu ingatasi saat temen lafad amron iku maf'uluhu maf'ule adriba lan adriba wa zaidun utai lafad zaidun fisali siin dalam contoh kangkap yang terlalu iku majrurun dan jerno bilbai kelawan ba wa adrib lan laf utawi lafad adrib firrobi in dalam contoh kangkap yang papat fi'lu mudore iniku fi'l mudore majzumun kang den jazmno bilam den jazmno kelawan lan kelawan lam walan utawi lafat lan tu sama iku denarani opolan den arani harfa nafiyin ing huruf nafi wanasbin lan huruf nasob wastigbalin lan huruf istigbal alasani lian nahe krono satemni lan tung fi iku nafek no polan alfi'la ing fi'il watun si buh lan nasob no polan hu ing fi'il wa yusiru lan datekno polan hu ing fi'il datekno mustaqbalan ing zaman mustaqbal wa lam utai lafad lam tu samaiku den arani opo lam den arani harfa nafiyin nafiyin ing huruf harfa nafiyin ing huruf nafi wa jazmin lan huruf jazm wa kolbin lan huruf kolab alasan ili anna ha krono satem nilam tung fi'iku nafekno opo lam nafekno alfi'la ing fi'il wa tudzimu lan jazmnu polam hu ing fi'il wa tuqalli bu lan malik opolam makna hu ing makna ni fi'il fayusiru mongkonda tekno po fayusiru mongkonda tekno polam ing fi'il dan tekno madian ing zaman madi falil asma'i moko iku kadhe pira-pira isim mindhalika saking mengkono-mengkono i'rab arrafu ta i'rab rafa wa nasbulan i'rab nas nasab wal khafdulan i'rab jar wala jazmalan ora ono i'rab jazm iku fiha ing dalem asma yakni ngarepno sapa musannif annal asma'i ing satemene pira-pira isim iku yadhulu masuk ha ing asma opo arrafu i'rab rafa nahu jaa zaidun contohnya lafad jaa zaidun wadnas bulan opo lan masuk opo irob nasob nahu ra'aitu zaidun contohnya sepadani lafad ra'aitu zaidun wal khafduh lan masuk opo irob jer nahu marotu bi zaidun contohnya sepadani lafad marotu bi zaidun wala yadkhulu lan ora iso masuk ha ing asma opo sing ora iso masuk al jazmu irob jazm walilah falilan iku kadwe biro-biro fi'il mindalika saking mengkono-mengkono i'rob arrafu tawi i'rob rofa wan nasbulan i'rob nasob wal jazmulan i'rob jazm wala khufdolan ora ono i'rob jar iku fiha ing dalem af'al yani ngarmo sawa musonib anna laf'ala ing satemni biro-biro fi'il yadhulu iku masuk ha ing af'al opo arrafu i'rob rofa nahu yadribu
Contoh nisbah dan lafad yadribu. Wan nasbu lan masuk opo irob nasob. Nahu lan adriba. Contoh nisbah dan lafad lan adriba. Wal jazmu lan masuk opo irob jazm. Nahu lam adrib. Contoh nisbah dan lafad lan lam adrib. Wala yadhulu lan ora iso masuk ha ing af'al. Apa sing ora iso masuk al-khafdu i'rab jar farafu mungqata'i i'rab rafa' wan nasbu lan i'rab nasab yashtariku iku persekutuan sekutonan apa iku yashtariku sekutonan fihima ing dalam rafa' lan nasab apa sing sekutonan al-ismu kalimat isim wal fi'lu lan kalimat fi'il wa yukhtassu lan den tentokno apa al-ismu kalimat isim den tentokno bil khafdi kelawan i'rab jar wal fi'lu lan den tentokno apa kalimat fi'il bil jazmi kelawan irob jazm. Wallahu ta'ala Gusti Allah Subhanahu Maha Suci Allah wa ta'ala lan Maha Uluhur Allah a'lamu iku luih mirsani.